Tidak. Nggih. Al-Fatihah. Oleh lagi wa akhraja Abu Nu'aim aidan fi dalail an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma stadal musyrikuna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadda semangsane banget sapa al-musyrikuna banget nyiksane maksudnya. Lamma stadda semangsane banget nyiksane sapa al-musyrikuna pira-pira musyrik ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko dawuh sapa Nabi li ammi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammi he paman ingsun. Inna wa satamna Allah taala azza wa jalla iku nasirun zat sing mesti bakal nulungi. Nasirun zat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaumin kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, arehim ngatasé kaum para Quraisy, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepele izan krana ngrasa agung, ngrasa terhormat, ngrasa mulya, fi dzatillahi ta'ala krana dzati Allah ta'ala. Samdi mongko kula aturi derena panjenengan di iklan ingsun ila ukaza maring pasar Ukaz. Pasar sing kawasan Mekah. Pak ini mongko merono panjenengan ni ingsun mana zila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun hum ing al Arab ila Allahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah utawa nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuuni lan napa nggih nempatno sapa ngarep utawi napa nggih ngrumat sapa ngarep ning ingsun. Hatta ubaligo tiga nyampekno ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla ma ing perkara arsalani kang utus sapa Allah ning ingsun iki iklan mah. Qala faqala mung dawuh sapa Al-Abbas Sayyid Abbas ibn Akhi. Indi lumaku sira ila ukazo maring ukat fa ana mongko te ingsun umadin mung sing liwat maka sertane sira. Hatta adulaka tiga nunjun ingsun ka ing sira alamana jibil ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada mongko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kitabin kelan kabilah Sakif. Sumastakra mongko nuli ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah disanati ing dalem taune Nabi. Falam makana mongko semangsane ana apa al-amul mubil apa taun sing arep. Wa zalika te mongkon-mongkon al-amul mubil khina amara Allah taala. Ayo lina yen to terus terang sapa Nabi addu'a ing ngajak-ajak maring apa. Lakia moko ketemu sapa Nabi Aksita ing wong 6. Ngene iku nafaru Khazrajin wal Ausin. Ngene iku kelompok Khazraj lan Aus. As'ad bin Zararah wa Abdul Haitham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'ad bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Falakia moko ketemu hum ing Aksita sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyamina. Fi ayami Mina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ngene iku ayam tasrek. Inda jamratil aqabati ana ing kawasan jamratil aqabah lailan ing dalam wektu bengi. Padahal samangka pinarak sapa Nabi ilahi metuki maring sitatu nafarin. Padahal aku mongko ajak-ajak sapa Nabi kum ing sitatu nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembah ning Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani bin ba'at ingkang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa sitatu nafarin ku ing Kanjeng Nabi. Ayak ridho yen to mulangno utawa ngetokno sapa nabi utawa macana sapa nabi alaihi ing atase sitatu nafarin. Ma ing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Faqara mongko maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surah Ibrahim wa qala Ibrahim rabbi ja'al hadza baladan amina ila akhir surah. Farqa mongko dadi luluh nggih, dadi halus, dadi luluh sapa al-qaum kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk, dadi santun sapa kaum. Hina sami'u nalikane krungu sapa kaum wa ajabu lan nyembadani sapa kaum. Famarra mongko liwatan sapa Al Abbas bin Abdul Muthalib wa di Abbas yukallimuhum. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausino wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa arafa mongko ngenali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Abbas ibnu akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukanu Yasrib, yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al Aus wal Khazraj. Qad da'auhum teman-teman aja ingsun ing Yasrib lan Khazraj ila ma maring perkara da'u kang aja-aja ingsun ilahi maring ma min qablihim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al ahya ing pira-pira perkampungan. Fa ajabuni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj ing ingsun wasad dabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladihi. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj ingsun ila biladihi maring negarane Aus lan Khazraj. Panazala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rohilatahu ing tunggangane Sayyid Abbas maqala lahum ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. He kelompok Aus lan Khazraj, hadza utawi iki ku ibnu akhi, ku anake keluarga ingsun. Wa wa ahabbun nasi ilayya. Fa in kuntum wa wa te Muhammad wa ahabbun nasi luwih seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sadaktumuhu iku bener sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aradtum lan ngarepno sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temene ingsun uridu ngarepno ingsun an aku den ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mausikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mausiki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mausiki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tuqdiru lan ora nginakno sira ing Muhammad. Wala taguru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna jira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al Yahudi wong Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lalu maring Muhammad iku adu niku musuh. Wala amanu lan orang rasa aman ingsun makrohum ing raka jayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Sayyid Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Sayyid Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wasaba faqala ya Rasulullah. Idzan kula aturi ngizini panjenengan ana maring kita fal nujib. Mongko ngeki hak jawab ingsun hu ing Sayyid Abbas ghaira muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa drika kelan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh lisein maring perkara mimma saing perkara takrahu kang gedheng sira ila tasdiqon kecuali bener li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghaira muttahimin. Jawab sira ing Sayyid Abbas ghaira muttahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kula terus nang hatam ini. Kula terang riyin mukadimah iki. Ya, bismillahirrahmanirrahim, kula terangaken dalam sejarah Islam sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan, ya, suku, kabilah, ras, marga, itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan. Bahkan dalam proses nopo dakwah, ya. Dalam proses nopo dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy iku gedeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh nopo. Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe. Oh ya anak ditabuk setiap bapak dhewe, tabuk wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek omah gue tabuk-tabukan dhewe, paham ya? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kaya dene sing ngeblondro. Padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan asal usule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Lah, musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya, karena Nabi lama teng Mekah ini 13 tahun. 13 tahun, di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan dan zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif, tapi kudu rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, soalnya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah nopo? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib. Ini tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili, dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thoriqi apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa min wara Ishak apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al Karim, Ibnu Karim, Ibnu Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahir Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados Muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi di Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini gini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lah, wong Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Jadi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tambah Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem pepean ra apa, misalnya Jalur Gaza masih masalah itu napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam, Nabi nate sholat pas badhe Mi'raj ing Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku nggih wae bae. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi mung misanan. Paham mau napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan tuwa. Wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Sayyid Adnan niku من ذرية Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mana artis-artis ini Sarah, Sarah itu anut mbah di sing napa Yahudi. Nah, jadi Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Sing saiki bojone Karmen karena jadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Jadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turunnya jadi kelompok napa Yahudi? Ya. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, terdiri didol sampai dulur-dulure. Jadi ini Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Lah, mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok. Kowe tau sak omah mbek kok sing ayu. Sempat kesensun. Lalu Mesir ku negara Islam, lah tarik perute akeh mbah-mbah dhisik. Wong sing Nabi lah iku wis rada. Iku yo ana sejarah, dadi kabeh lan ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, ya ana ولقد همت به وهم napa? بها. Ya cuma nabi ora sido selingkuh, nah, nabi ya tahu وهم napa? بها. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ini tinggal ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhik. Wong lanang. Ngene wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nah, isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Lah, nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunat wae. Niku ora usah protes. Seneng jeneng bapak wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham ya? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim namung soleh lho, napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetap teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke teng Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong kawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nak sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu, ya sing marat malah dijaluki dhuwit, sugih boten. Kowe wis marat, ora ora iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah, itu wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat misalnya dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat jamet medhit. Nang melarat nak dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk dunyane. Kowe wis melarat ra entuk nopo. Lho tenan, sampean tak critani, Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman, Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu, mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing untang-untung masjid. Mulai dhisik anggere sing tekane masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu ki napa? Mulai wong sugih. Sing di masjid wong kere-kere. Lah, Nabi adalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing di masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh, ya, Pak. Oh, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kayak kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dek ke dia opo? Ya ora cukup karo kere dia opo. Ora, wah payah kita wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kan apa? Sing paran Utsman jalur duwe go hormat. Ora ya sing kere iki sing di. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten kayak mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Sekarang anaknya diturono, udah cilik, saya kena tiga kali diturono tenang. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang kalau lampunya dipateni. Orang tamu itu hormat, lampu dipateni, ya geluntangan bareng, sawangannya ya ono sing ngancani. Bareng geluntangan bareng, sana ngancani, tamune suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di rano marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jadi tamu mesti apa? Kelaparan. Bakdo dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi pancen Nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, Pangeran dulu, ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksi em cek wong kok pintere ngono. Jadi go makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring wis ndok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamal. Ini perlu dicatat santri-santri yang melarat-melarat. Lah iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat ini tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Ya walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Lalu ke gething jamaah tabligh nemen-nemen bojo hamil tua ditinggal. Iku yo ana sanade, Nabi Ibrahim ninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku ngomong, nek anggere kiai nabi mesti di sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya ke, apa ditinggal mau tuh ngoten, رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi, Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ra ono banyu. Lah melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena Sofa napa wal Marwah. Pas melayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa Zam-Zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Nah, ini mah lari kayak gede nemen-nemen karo hamil tua bojone di tinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora pergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten, wa idz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa wa Ismail diangkat ulang. Yes, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal pondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa idz yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah itu dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan iso lho, Bang, no. Desain Ka'bah setinggi itu nek anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang wa idz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kok bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi di Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngandel nek iku anak. Tapi ora ora anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin ini anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Sing ngomong ngono apa? Yo iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok wa baina katifaihi khatamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa? Niki wonten khatamin nubuwah. Akhirnya ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenan. Dan sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ya mulane dari pakar-pakar tarikh, salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Buhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisarah jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيئه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوارب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wajah niku aneh. Ngomong kepanasan dia ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh calon nabi akhir zaman juga iku. Mergo ciri utamane من ولد إسماعيل. Lah ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi rada ganteng. Jadi mau elek, keriting, pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nah, di nabi ganteng ra gagah. Misalnya kita nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi umum ya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakit dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah jadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndek elek, keriting, pesek, wah. Diarani pembantu. Mulai di apa itu punya sunnah gitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, mesti ora usah mimpin. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia keriting, elek, ndek, pesek, pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup wae, ora usah presiden. Iku sunat wong, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah ainul yakin, nah iku Nabi akhir. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Ini rumono tenan, ben sambung saya. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun, dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat Nawa di sampai ngendikan Khadijah, "زملوني زملوني." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono. Suwono kok. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Ya iku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane هذا الناموس الذي جاء به موسى. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Iku menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "يا ابن عمي, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kuwe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora duwe masalah apa-apa. أومخرجيهم. Masa jengben kula diusir? Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai يا أيها الذين كفروا الكافرون, tapi pakai istilah يا أهل الكتاب. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau يا أيها الكافرون artinya kafir Mekah. Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena wong Mekah wong jahiliyah, wong goblok, ora roh dur, paham ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman dari wis ono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau." Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka yo, "ما أشبه هذا بما أنزل على عيسى." Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ما أشبه هذا على ما أنزل على موسى napa? على عيسى napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala wale cerita, bakdo peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Budi Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh. Ketika pas malam mau hijrah, dalam Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngengken Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Tsur. Teng Gua Tsur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Tsur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa Medi. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi nah. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh wis mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa؟ علينا. Jadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan nah. Akhirnya wong Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka wis. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nah, ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, ora ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ono wong sing iman, kaya rugen ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi tuh bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر napa؟ علينا من ثنيات. Lalu tengene tarikh-tarikh nu lucu. Caca putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lah, sing ketok iku Abu Bakar, ya ono sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lha nek iku nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng, kiai aja pede nemen-nemen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Ayo misalnya Nabi itu tutune gua keriting pesek ndek, wah matene wong ngono. Saake umate gak pede. Dia pemimpin ora kan? Ora kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politis. Mulai dulu itu masalahnya politis. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo habis ya Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen ning Ka'bah, mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji, mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad, tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu udo. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan Pangeran gak lugu. Nah, seorang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok itu artinya mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah sing mati rasil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Paham? Sing mari rasil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Ben jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten, Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas jluntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi satria napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat yang ngenteni Satrio Piningit, Ratu ora Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP berarti muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen agak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dene Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden, sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tantowi. Tantowi itu ada Solihin dulu, Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nanti ulama klene itu jerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi, ya kita hanya iman saja. Kalau informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan. Orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah, wong ngandel gampang. Saya ini boten. Ngaku nabi wonge ya ora jelas ganteng. Ya ora. Sampeyan tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya musaddiq lima bene aja. Lho, dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih, Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nanti bojo dia anak jenenge Jawa wae, ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Mas Dewi jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden, Aden itu. Swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu wis entek, paham ya? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai di Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria apa? Ini. Mbok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Dan dia tok gagah kon milok abang, ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok apa kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Malah nek kelompok An-Nadir, malah nek kula nak orang ndarani sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke napa? Paham? Lha, itu semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah ning timur. Timur diartekno Sulawesi, Budi kelompok itu. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang. Mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Ini timur Budi Jepang. Nah, dawuhe Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau Budi Jepang malah ra karu-karu. Kayak kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tersebut dulu, نكل علم ذلك إلى الله. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru di India ya pas ada sungai Gangga bom meluap ono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Nah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah, ya wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Ini pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا ينكسفان لحياته. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياته. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya Pangeran di sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Ya tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Ndilalah Sayyid Husain dibantai di pas 10 nopo? Akhirnya wong Jawa wis ora peristiwa gede, ngumbah akik, ngumbah keris. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya ndilalah kersane Allah. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته. Mulane jimat Haikal iku tulisane ora arian iku perkarane wali-wali riyen ada jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Nah, bareng pindah ngalor ya sret ngalor, pindah gitu ya sret. Mulane bentuke Haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing ngaku ya wong. Enggak, ini wis ruwet. Paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mati, ya repot. Wong ilmu kok ngenteni keliru nulis. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak, hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai lihat itu ini. Belum angkatan bapak saya, Mbah. Nah, dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika ireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten? Timur. Memang nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong liyan di napa, Timur. Paham? Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Nah, teng ilmu tasawuf lah Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah, anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan jago tuh repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah, akhirnya manakib digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir ra dawuh ora karu-karuan. Wong NU bela tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoknya dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya gitu sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, Engkau sendirian di langit. Maknanya gitu sederhana. Kalau teng bumi piyambak, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan, boten kalian sinten-sinten. Kau wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak eno? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah, nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Nah, kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Nah, misalnya sama alasan tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah, manusa duwe rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bano koyo sampean kabeh ku ora ono sing anane Pangeran. Mulane sampe kok perasaane aku dhewean Gusti, jenengan ya dhewean. Mulane walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa awwala marrah. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane iki biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh, wali swasta. Ngasine rong khatam ya. Wali-wali saya. Nah, wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean kowe ora ana apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang, nah, aku Yazid Al Bistami itu tidak mlaku-mlaku Pangeran, didono swarga. Ditakok, "Ya apa Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak, ya Allah." Orang didono alam sing indah-indah ajaibil malakut. "Apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." "Lah, yang kamu tertarik apa?" "Ya Engkau." Pancen kowe wali tenan. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara cara Liga Inggris atau Italia ya klasemen papan tengah atau papan bawah. Mergo ujung-ujungnya padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, lau asyraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaiha. Kulo niku apal dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe duwe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka tuh ridho Allah dan sukhtu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya sukhtu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan sukhtu Allah. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kaya saiki Pangeran sing nganggur. Ridho Allah dan sukhtu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang. Takut dari sukhtu Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok enteni nganti sok. Sok bali kesuwen cara sing aran Hikam napa? Iki jenenge lau asyraka laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaih. Paham? Lah nek makom mulai diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Lah wong ngono ora usah mbok sedekahi, ora pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok piso ora karah gelo, dadi ya rugi. Paham ya? Yo dako iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho Allah, neraka masalah. Lah nek pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, sukhtu Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia nggak percaya surga neraka. Lah wong syariat itu ora tau paham. Ilmu ora tau paham. Pahame muni sesat gak? Sing ngeklaim wong tasawuf lah wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir, ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong melarat. Seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub mesti klub-klub bingung. Sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu, ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Ini kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah tuh nggak? Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nolong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa wis ora kedet-kedet, ora omongan, ora ngaji, mati dipendem. Tapi cara Pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, Pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning dunya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tash'urun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok sama alam dunia, saya pindah ning alam Pengiran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya wong munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Itu kan ora sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nelongso. Nak wong ditebir nelongso metu kali bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri, jare memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggal di bapake kuwe kene. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi apa sugih? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso gawe diri, nak pejabat ra iso malah gampang ngomong iri aku bareng. Kawin siri kok delok-elok ono hukum negara jadi menambah kemiskinan kok nasib perempuan ndak jelas. Wong iki dirapi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nah, cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ono perang sadis, ora ono. Paham ya? Lah, mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sampeyan matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi, tahu cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtulu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayakunu syahidan fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi, tol swarga. Wahsi masuk Islam, perang, mati syahid, tol napa? Swarga. Ketemu nih swarga. Swarga ora ono dendam. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ini begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasa manusa mbek Pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi napa? Amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup, cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul, ngetan ngulon, mangan doyan apa ae darani urip. Nah, cara Pangeran nggih boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati, ya dipendem jasad, ruhe mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis roh mati wae. Yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri napa? Rabbi, urusan roh ora ono urip, ora ono mati. Cuma ruhe ruhe saiki isih ruhe ning jasad ruhe. Bar iku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah, Pangeran karena pirsa pergerakan roh, Pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Jasad. Nah, tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing eks. Mulane Pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami, gempa. Lah, cara Pangeran ya mindah masalah ning swarga ngono wae. Sederhana, saya cara Pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha, boten iki, boten guyon, tapi ada memang ilmunya ini wonten wonten. Nah, ini kau kulon biasanya nak 12 mulud muludan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin berarti nyanyi muludan kono. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal pulau acara-acara maulid yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya dari dalu ngerameni wong terbangan, suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng Nabi dadi ra iso. Wong musike ora enak, wong rebana duduk ngalor gitu. Dia jam 11. Wong piye wae cara Quran nak bengi lho litaskunu fihi, bengi wayahan. Itu tetap nyulayani filosofi ini Quran. Kulo boten cocok. Yang kulo agar tidak pengajian, boten nate kulo tidak pengajian dulu. Ini kulo terkenal ra gelem pidato mulut ya. Usume kiai bojo kan mulut. Cek wae tam. Gus, kulo suwun Gus. Pengajian jeneng. Ya aku ora tau ngaji sunni. Ini jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lah. Pengajian bengi ngrameni rino di wong Islam nganggur. Nggih, nak ngoten sore. Omah di Jeporo. Wah, rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Ya angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, men bakate ning kono, rezekine ngono. Nah, rezekiku yo kok ngene iki, ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isyq. Jadi berdasar isyq. Isyq itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isyq. Wah, itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenan. Karena memang nulisnya itu nggak sadar, pakai nopo? Isyq, pakai nopo? Isyq. Misalnya begini. Da' madda'athun nasara fi nabiyihim wahkum bima syi'ta madhan fihi wa tadi. Fa innahum syamsu fadluhum kawakibu. Da' madda'athun nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, da' madda'athun. Nasrani. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam ujian apa? Nah, adalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tau diduduki nganti berdarah. Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan sing mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Pancen anake Pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Wae repot loh. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi ses. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jadab-jadab niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhahnya seputar kemanusiaan. Nah, lafat-lafat yang di Barzanji, di Diba, di Maulid itu kayak itu. Ini apa? Gak dun Nasr. Karena sampai kalau saya kepleset kayak tragedi Nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh apa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jadi ini diangkat ning langit. Oh, repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan ra ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung, jadi Nabi Isa juga wafat. Wis jadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung, supaya tanggal itu bingung. Namun wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naiki kaya versi Nasrani. Pak, muni kelahiran dene yakin. Nggak tenan Yesus dilahirno dua piro, 25 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing foto-foto mesti bahasanya gak waduh bahasa nasional. Mungkin ini menghindari. Itu yang katanya repot. Apa kalender Indonesia yang katanya repot. Nah, dia ini kuatir. Penerbitnya kuatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam radikal kalender ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul, tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh, kenaikan, wafat, sama nopo? Kelahiran. Nah, kalender Islam mesti ra pati percaya. Mau sampai tulis kata aja. Baca mulai Al-Fatihah. الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله سلام عليك يا رافع الشان ودرجي عساك يا جيرة العالمين يا أهل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا حرام الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وفيه من خوفهم آمنوا. آيات القرآن عون فالزائد فيها أقوامي نعرف البضع ونعرفنا والشرب والبيت يعنفنا يا رسول الله سلام عليك يا ربي ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء بسم الله العلية منتظرا فيض البركات على ما ناله وأولاه، وأؤمن عني موارد سائغة هنية، وانتظر من أشرب الجميل مطايا، وأسلم على النور الموصوف بالنخوة من الأولية المنتقل للغرر الكريمة والإباء، وأسمع الله تعالى رضوان يحس العطر الطائرة النبوية والعروس عادة والأتباع ومن والاه، وأسمي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وهو من الضلالة في خصلة الخضاء والخضاء، وأنتم من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا نادما من المدد الشريف عبدا وعلى المسامع بهلا، وأستعين بحول الله تعالى وقوة القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. وعبد الله بن عبد المطلب وشيبة حمد حمد حصان الثانية ابن أسم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينبغي انقطاع لعليا ابن سيد واسمه جمع سمي بمسلم قاصر بلا الخضاعة القصية إلى أن عادهم الله تعالى إلى الحرم المحترم فحدا حما ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليكم تنبطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير والرضا ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن متهلكة بن إلياس وهو أول من أحد المدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في سن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن منذر بن نزار بن عدنان، وهذا سر نظمت فرائده بنان السنة الثانية ورفعه إلى الخليل إبراهيم حمز عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. فأخذ به من عدد أرلقت كواكب حرية، فكيف لا والسيد الأقرب صلى الله عليه وسلم منتظى. نسب نمسك العلا بعلاه ومنال بما الجوزاء عبد عن حسنة وفقر أنت اليتيمة العصماء. ولما تم من حمل شعران على مشهور الأقوال المروية توفي في المدينة المنورة أبو عبد الله بلال، وكان من ثلاثة أفراد بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث به شعرا سقيما يعانون سقمه وشقواه. ولما تم من حمل على الراجع 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجمع من صداه. أضره الله ليلة مولده آسية وفي نسبة من الحظيرة القدسية، وأخذ الرقاد طلب صلى الله عليه وسلم أن يجعل له السلام. السلام على. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika marhaban marhaban ya nur aini marhaban marhaban ya Husaini marhaban marhaban ya nur aini marhaban marhaban ya Husaini marhaban marhaban ya nur aini marhaban marhaban ya Husaini marhaban marhaban ya nur aini marhaban marhaban ya Husaini. هذا وقد تم القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة له رواية وروية، وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم خير مرامي ومرمى. أنزل اللهم Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-azim. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa sahbihi as-salikin ala manhajihi al-qawim. Ij'alna ya Allah min khiyari ummatihi wasturna fi ghairi hurmatihi. Wahsyurna ya Allah hudan fi sumrati. Wahsyurna ya Allah hudan fi sumrati. Wahsyurna ya Allah hudan fi sumrati. Ya Allah, Allahumma nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram anna risana wa dunya man ahabbana wa ta'ala bi dzalina rasulaka Muhammadan. Rasulullah yujahidu fika ya Allah, yusallimu alaika wa yusalli laka wa yusallimu alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wal man dakhala baiti ya mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbana ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi.